Dicedhaki penonton, dicedhaki penonton. Ayo, Sampe tungono mik, Nduk. Tanggamu kabeh iki. Heeh, tungono mik. Nggih. Kula saking pundi, Pak? Lah niku lho, kula kenjen. Sing nyowobet sewake ngono iso. Aku engko turu sawanen konoan piye? Aku nek wong lanang, nek percaya aku. Bu, Mbak Yovika dene pundi, Bu? Ah, niku lho. Rusuh penonton kene rusuh. Penonton kene rusuh. Mas Dalang. Iya. Sik. Apa? Sik nun sewu. Apa? Panjenengan nek Mas Dara kuwi, Mas. Anak enten. Griwut ora? Apa kuwi? Lho lek daleme pundi to, Pak? Itu jeneng dusun Patrahan. Kula jenengan paringi fotone mawon, Pak. Lho lha niku teng mepawon pun muncul gambare kok nek jenengan ketik bawuk ngoten. Ya wi lho. Gak. Ra mentolo ya? Gak mentolo aku. Terus sabanjure dodo. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Oh, adomen. Lah kok Surabaya? Susu diraba tambah bahaya. Bawah perut. Kuwi upama kutha, bawah perut iki upama kutha apa Mas Emle? Itu mbok sesuk ae to, Mas. Yo. Yo ra iso no wong kabeh wajah enek kotane. Dada enek kotane, perut enek kotane kok. Bawah perut ya kudu enek kotane. Bawah perut itu ibaratkan kota-kota dari Sidoarjo, Mas. Kok iso Sidoarjo? Yang paling terkenal lumpur lapindo. Loh, kok iso? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Ya, aku saru ngono kuwi. Kono kuwi tidak mendidik. Ngono kuwi mbok menyesuaikan to. Ndagel yo ndagel, materi yo materi, ilmu yo ilmu. Tapi mbok yo nyawang dalange iki jek Joko, urung rabi. Kok iso tekan bawah perut, tekan dada, diraba. Mbok yo menyesuaikan. Sing saru, dalang iki agamis lho. Sing saru iki sampean. Dalang iki wong kusuk lho. Kusuk apa? Genam biasa ning guyangan. Wei. Nang guyangan yo ngeterne mulih Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Nduk anakku sing banget ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik, nduk anakku limbuk. Ana dawuhmu apa biyung? Nimbali karo anakmu aku nganggo leren dinggo unjal ambekan sawetara ya nok mangkono ya mak. Luwih dhisik ing ratri iki utawa ing bengi iki ayo anakku limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Bareng-bareng bengi iki ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang ngersaning Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana. Ngono ya mak. Sebab apa? Sebab bengi iki awake dhewe aku Kang Sarto anakku limbuk sak rombongan. Iya. Bengi iki sepinaringan ya kuwi kesehatan. Oh ngono. Kang Sarto kenikmatan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala, kenikmatane wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga ing bengi iki aku Kang Sarto anakku limbuk sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang Sarto tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki no. Wah iya. Iya ya mak iya mangestokake dawuh. Yung piye? Bengi iki mengeti adicara apa bengi iki dalam rangkaian adicara apa? Iki ngene ya nak. Iki wis dadi agenda rutin tiap tahun, agenda rutin tiap tahun. Ngono.
Lah banjur adicarane apa, Mak? Adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi ngadranan utawa sedekah bumi sing kaprahe disebut dening bersih desa. Oh, bersih desa. Heeh. Ya kuwi ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat ana ing Kukuban Desa Gandri, Kecamatane Pangkur, Kadipatene Ngawi. Nyukuri kenikmatan peparing saka pangeran sing wis dilimpahne ana ing warga masyarakat Gandri, Desa Gandri. Wujud syukure warga masyarakat Gandri dibentuk dalam bingkean agenda rutin tiap tahun ya kuwi wujuding bersih desa utawa nyadranan kaya kang kagelar ana ing bengi iki. Wah, ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh, ha. Mula awake dhewe ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Kunjuk marang sapa, Mak? Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih menika kunjuk dumateng pepundhen kula. Ingkang sampun kula anggep kadidene bapak kula piyambak, Bapak kepala desa ana ing Desa Gandri, Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi kene no. Ngono ya, Mak. Asmane Yui, panjenengane ingkang winengku kinurmatan Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto selaku ingkang ya kuwi nyepeng kendho kencenging prenatan ana ing Desa Gandri kene. Iya, uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk untuk ya kuwi perangkating desa. Ya. Kabeh panitia wayangan, sing ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Iya. Kang sarta untuk seluruh warga masyarakat ana ing laladan Desa Gandri kene no. Oh, ngono ya, Mak. Kang wis paring kapercayan marang awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata. Awake dhewe isih ketiban sampur kinen paring lelipur ngaturake hiburan untuk para warga masyarakat ana ing Kukuban Desa Gandri kene. Iya. Iki wis kedua kalinya no. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Wong ya nyatane bersih desa adicara sing kaya bengi ngene iki wis merupakan tradisi run tumurun wiwit saka nama kuna kakek moyang nenek moyange awake dhewe dhisik. Ngono. Dadi bersih desa utawa nyadranan sing kagelar dening warga masyarakat ing Kukuban Desa Gandri iki wis agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun sudah menjadi adat istiadat sing ora bakal ditinggalke no. Oh, ngono ya, Mak. Tradisi turun temurun. Oh, ngono ya, Mak. Dadi bersih desa nyadranan kuwi janjane dudu ajaran agama. Dudu ajaran agama, nanging iki adat istiadat kuwi tinggalane para leluhur awake dhewe biyen, kang wis jinempono ing angin cinandhi ing ngawiyat. Oh, ngono ya, Mak. Lah, waton adat istiadat utawa tradisi mau ing jerone ora tabrakan karo ajaran agama, ya fa insyaallah ora ana eleke, fa insyaallah ora ana rugine. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Malah ana ing adicara bersih desa utawa nyadranan kang kagelar warga masyarakat Desa Gandri kaya bengi iki, ing jerone malah ana nilai-nilai positif, nilai-nilai spiritual, nilai-nilai religius sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Contone apa, Mak? Contone apa, tuladane apa? Ana ing adicara bersih desa utawa nyadranan, angka 1 ya kuwi ana nilai syukur no. Nilai syukur. Syukuran. Ya. Syukure para warga masyarakat Gandri marang purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku. Ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuh.
Sabanjure nilai positif sing bisa diambil dalam acara bersih desa. Sakmuse adicara syukur utawa nilai syukur ya kuwi ana nilai sedekah. Oh, sedekah. Utawa amal jariah. Tegese warga masyarakat Gandri ing bengi iki ya kuwi paring dana rasa. Dana rasa. Dana weweh rasa wis ngarani. Dadi sing kepareng terhibur ana ing bengi iki ora mung warga masyarakat Gandri, ning para sutresna budaya di luar desa Gandri sing mencintai kebudayaan awake dhewe, wabil khusus pecinta wayang kulit. Ya, bengi iki uga melu seneng mergo entuk hiburan. Lah nyenengke atine wong liya kuwi wis diitung amal jariah, kuwi wis diitung nilai sedekah. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Lah dene sing pungkasan nilai sing terkandung dalam acara bersih desa, nilai angka 3, nilai positif ya kuwi nilai silaturahmi. Oh ngono ngraketake tali paseduluran, nglumpukke balung pisah. Ya alhamdulillah ana ing taun 2026 iki awake dhewe bisa nyambung silaturahmi ngraketake tali paseduluran meneh karo warga masyarakat ing desa Gandri kene. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Pancen desa kene iki wit biyen nganti tekan saiki ya desa Gandri kuwi nek wis kadung cocok karo dalang siji kuwi ora ganti-ganti kok no. Oh ngono. Biyen sing wis nate ya kuwi ngasta cempurit utawa dalang ning kene kuwi ya saka Nganjuk sing wis marambah makaping-kaping. Oh ngono. Ya kuwi panjenengane swargi Pak Joko Suwani saka Nganjuk Laladan Kutha Angin. Oh ngono. Kuwi yen ora kleru ping 10 punjul. Oh, ping 10 punjul. Ping 10 punjul Pak Joko Suwani tanpa pedhot, tanpa ganti dalang ana ing desa Gandri kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki awake dhewe lagi rambah ping pindho. Oh iya. Muga-muga awake dhewe sing sowan ana ing Laladan Gandri Kecamatan Pangkur Kadipaten Ngawi kene ora mung mandhek ing taun iki nanging iso disambung ana ing taun-taun ing ngarep ya Mak. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono no. Ya nalikane mau aku pas lungguh ana ing kursi undangan, aku karo bapak-bapak panitia jare wis digojloki kok, Nduk. Oh, digojloki. Karo sing padha lenggah ana ing tamu undangan, nek gojloki piye? Ayo. Mas Akbar niki ketoke pun cocok warga masyarakat. Ayo, niki jenengan pun ping kalih to. So nek pun genep ping 5 gratis tunggal nggih, Mas. Oh iya. Wis diancam ngono no. Iya. Ya mboten ping 5, Pak. Mboten ping 5 ujar, kula mboten kaul. Angger warga masyarakat desa Gandri mriki kok nanggap konsisten tanpa pedhot dalang Akbar sak Sanggar Seni Astabrata, bakal tak paringi gratisan siji angger wis nanggap aku ping 1. Kudu luwih apik tekan taun iki. Taun ngarepe nek kudu luwih apik neh. Ngono ya, Mam. Kuwi jenenge visioner. Oh ya, kaya taun winginane. Taun pertama awake dhewe sowan ning kene kuwi kok kena nggo pelajaran. Iya. Panggonane rada rumpek. Satemah taun iki digolekne panggon sing jembar. Kuwi luwih apik, kuwi luwih jos. Ya, terus kae panggung wayang gamelane kae ya nganggo sewan kene, Ngawi kene. Ora iso jangkepan, ora iso kompletan. Iki ya kuwi nganggo wayang gamelane dhewe. Iya. Kuwi ya wis kemajuan. Tahun lalu kuwi panggunge dalang karo pengrawit iki padha ndek enek trape. Aku ya ora apa-apa. Ya. Ning taun iki wis enek trape kuwi alhamdulillah. Ya. Ning taun ngarep kudu iso luwih apik tekan taun iki. Oh, ngono Mak. Eman-eman nek ngetokne dhuwit sisan sing apik no. Iya, ngestokke dawuh. Nek iso taun ngarep panggunge sing rejing. Oh, ya. Jadi penonton wayang zaman saiki kuwi teko ning lokasi wayangan, kuwi mesti namati panggung sik no. Kuwi wis tidak bisa dipungkiri arep apik wayangane njoro langit. Ya. Nek panggunge teng slengkrah. Iya. Wayange kusem. Ayo.
Wah mlane ra ngalor ra ngidul kuwi panggah elek. Ayo, iya Mak, ya ngestokke dawuh. Heeh. Dadi penonton arep teko ning wayangan ndelok gebiyare panggung terop kuwi wis marem dhisik. Mongko penabuh sinden dalang urung munggah. Wo, ngono ya Mak. Wis marem luwih dhisik. Iya, ya Mak, ya ngestokke dawuh. Heeh. Sing baku njurung pandonga, sing baku njurung pandonga, Nak. Muga-muga awake dhewe ora iso matur sing akeh-akeh, mung dongaku kami minangka dadi wakile kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata dongaku banyu mili kanggo warga masyarakat Desa Gandri. Ngono Kang bengi iki wis kasembatan nganakake adicara bersih desa. Oh ngresiki desane. Heeh. Sing dresiki ora mung laire ning batine, atine. Ya. Sakinatil kolbi satemah antuk tentreming ati, sumelehing pikir. Wo ngono ya Mak. Muga-muga bar adicara bersih desa. Heeh. Desa Gandri dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur. Gemah ripah lo jinawi karta-tata turaharja. Murah sandang lawan pangan sinaketa ing kamulyan tinebihna saking bencana alam. Ya amin amin ya rabbal alamin. Sing dadi petani muga-muga tak dongane bar bersih desa panenane saya apik Allahumma. Amin. Sing dadi pegawai muga-muga bar bersih desa tak dongane munggah sing dadi pangkate Allahumma. Amin. Sing dadi tukang tambal ban muga-muga tak dongane bar bersih desa akeh ban bledos. Oh iya. Wis akeh ban bledos. Lah ya iya no. Oh ya nyambut gawene tambal ban ya. Mergo ban bledos kuwi kok. Lah iya iya. Nduk, piye? Sadurunge ngaturake tetembangan Kang Maneka Warna, ya. Kang Sarto ngaturake kadang-kadang bintang tamu mbak-mbak Kang Sarto adik-adik Waranggana, ya. Luwih dhisik dikendhoni ya, Nak. Oh ya, ya kuwi kanggo salam mukadimah utawa salam pambuka. Oh ngono. Biyo ngarep ngaturake apa? Ana pamundutan saka ngisor panggung kuwi mau didhisikke ya kuwi aja lamis. Oh, aja lamis. Karben dibawani dhisik karo Mas Heru Linanta. Ngono ya, Mak. Mangko gek ditembangke sing kepareng nyekar karben Dik Sinta Widya Palupi. Ngono. Iya, aja lamis. Ya ngestokake dawuh. Monggo Mas Heru menawi sampun samapta ing gati sawiga ing diri dipun sarirani Mas bawane aja lamis. Monggo Mas. Yen kowe nang lalewa adaan senang lames becek alu wong prasaja mung welengku aja lamis. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya para panitia. Iya, sing wis bot repot lumadining terselenggaranya pagelaran pada malam hari ini. Moga bisa kanggo jampi saya tombo kesaya, Mak. Pancen bener. Maka Mas, dipun lajengaken. Yen kowe senang lamis gampang kena ing Iki uga disiarne langsung live streaming via YouTube. Oh ngono.
channel YouTube-e ya kuwi Astabrata Media no. Ngono. Dadi iki sing ndongake warga masyarakat Desa Gandri ora mung warga masyarakat, para penonton, para pamirsa sing rawuh bengi iki. Ngono. Nanging seluruh para sutresna budaya wabil khusus sutresna Ringgit Purwa uga ndongakne lumantar channel YouTube Astabrata Media. Weh, ngono ya, Mak. Alhamdulillah berkah barokah. Dipun lajengaken, Mas? Ya. tumrap ing sarawungan mbok aja senang lamis Terus senang lamis padha karo senang citra wis katur gawane aja lamis ngono. Ditibake ya kuwi gawane aja lamis dibukani nganggo bonang ngarepen gumyak ya nok. Ngono ya, Mak. Iya, ya ngestoke dawuh uga diaturake karo para sutresna budaya sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ya, sugeng lek-lekan matur nuwun sampun dipun kancani melek kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Ngono ya, Mak. Monggo Mas Herman. Oh iya, dipun mangarsani kalian Dik Sinta jumeneng kalian alon-alon. Oh iya, monggo. Sampun ngaturaken nggih menika langgam aja lamis. Iya ya Mak, iya wis katur. Wingi kae kanca-kanca kuwi bar lara ya berjamaah no. Ngono. Kanca-kanca terakhir wingi bar prei wingi sak pentas terakhir wingi ana ing Laladan ya kuwi nganjuk kono. Iya. Wis ngendang kuwi wis mulai ngri-ngriken. Wo. Pentas terakhir terus esuke langsung diinpus diinpus lah bareng ngono lah kok sindenku Sinta iki yo melu nyusul lara pisan. Ya ning alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe bengi iki wis sak kanca-kanca isih pinaringan kuat sehat isih pinaringan iso berkesenian maneh pancen sing disesuwun kaya mangkono. Pak kuwi nek kanca-kanca lara ki melu ngrasake lara kok Nduk. Ya aku nek kanca-kanca lara iki jan sedih hatiku. Iya.
kanca-kanca lorone iki maneka warna iya ana sing tipes ana sing darah rendah iya terus kuwi sing nyaron cus kuwi lorone lara pikir iya lara pikir ya wis mamane jam 12 wis setengah 12 lah kayak ya iya mak iya wis tak dawuh ning rezekeni kan kaya tak rumah sak patine oh iya iya wis tak dawuh heeh mokoke jaga kesehatan selalu mergo iki petang dina calone ora prei ngono ya mak sesuk nglerek ning daerah Bojonegoro kecamatan Gayam sesuk bengi terus sesuk eneh ning Nganjuk sesuke meneh ning Nganjuk Mei dadi petang dina iki dintekne Mei no wis ora leren ya wis kok awal bulan Juni lagi prei Juni malah ludang wis to warga masyarakat Ngawindang ya nek arep nanggap ngiseni neh Juni ya Juni sing akeh sing longgar ya ngono ya mak ya ngestokake dawuh sowan komplit no Sanggar Seni Astabrata saka Kutha Angin Nganjuk iya ngestokake dawuh sadurunge ngaturake para kadang bintang tamu ayo iki ana ya kuwi pesan-pesan WhatsApp sing masuk diwaca alon-alon iya mak iya ngestokake dawuh alon-alon waton kelakon sareh-sareh waton pikuleh ya iki ana diwaca sugeng dalu Mas Dalang Ki Akbar kula sak rombongan ya setunggal Pak Asmara Santo angka kalih Pak Pur Dinamo ya angka 3 Pak Bambang angka sekawan Pak Agus nderek nenggani wonten ing lokasi nuwun ngono ana meneh sugeng dalu Mas Akbar Temanggung selalu monitor saking Wahyu Jabrik badhe nyuwun lagu Puspita Nala ya kula kintunaken para penggemar Astabrata semoga Astabrata tambah sukses ke depannya amin ya robbal alamin ana meneh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu pinaringono sehat sukses antuk ridho keberkahanipun saking pangeran menawi dipun maringi nyuwun podang kuning kagem sedaya pamirsa ingkang hanenggani lumantar Astabrata Media saking kula Bapak Lasiman ya tembange podang kuning ya ana meneh ki ana njaluk meneh Jogja istimewa ya sing kepareng makarsani nyuwun Mbak Yofi ya kalih Mbak Renjel ya Renjel Maladewa ya menawi saged nggih ya nggih Pak ngestakaken dawuh saking Pak Oka saking Australia ya mak ya ngestokake dawuh ya mengko liyane diwaca sing baku kabeh yen bisa dipinangkani yen bisa ya nok yen wektune nutut ya mak ya ngestokake dawuh ya wis saiki iki awake dhewe sowan rene ora ijen kepara uga nganti kadang awake dhewe saka kelairan tlatah Banyuwangi ning saiki berdomisili ana ing kota Patriam Blitar ngono sapa nuwun inggih menika Mas Temple ngono suwe ora kepethuk ya mula dipethuk nganggo aja dipleroki babaske praon ya nok ngono ya mak mecah marang sepining swasana ngono mangga Mas Temple katuran minggah wonten ing sasana budaya aja dipleroki babaske praon irama seger terus hey Para
biasa. Kowe lujeng dalu selamat malam Mas Semle. Sugeng dalu Mbak Yu Cange Yu Limbuk. Alhamdulillah kita bertemu lagi Mas. Nggih, syukur alhamdulillah dalu niki saged kepanggih panjenengan wonten leladan desa Gandri. Gandri, Kecamatane Pangkur, Kadipatene Ngawi. Ngawi. Nggih. Alhamdulillah saderenge ngapunten Mbak Cange. Aduh, kula ten jero kaya disauna. Apa kowe? Ning jero somuk. Oh, Kipas yo kur cilik. ning panggonane digolekne sing jembar Mas Semle. Alhamdulillah wonten koperasi merah putih. Koperasi Merah Putih. Bangunane enggal istimewa. Loh, istimewa ya Mas? Mosok lawange jeding wis rusak. Lawange jeding ndi lho? Kuwi cibuke cilik pisan. Lah niku kan belum jadi 100% Mas. Oh, ngoten nggih. Iya no. Tapi matur nuwun kali Bapak Supriyanto. Supriyanto Selaku kepala desa Mbah Lurah mriki matur nuwun Pak Supri. Dan luar biasa kula ten jero kopen mboten karuan. Daharan saentene ditokne. Ditokne. Pecel pincuke istimewa. Istimewa pecel khas Ngawi. Oh, wedhus. Ya kuwi ya disumbutne to Mas. Marane sing masak niku ibu-ibu PKK luar biasa. Bu Uceng. Oh, kok Bu Uceng? Lah namine Bu Uceng kok. Oh, jenenge sing ngracik pecel kuwi. Bu Uceng sing seksi wirawiri. Wah, wonge kuru. Duh, Sumpah. Bu Deni sing anu bagian wirawiri ngurus daharane kanca-kanca kuwi jenenge Bu Uceng. Loh, nggih, lek sing bagian wirawiri Bu Deni. Oh, Bu Deni. Wonge langsing. Saking langsinge lenggo wawak lu kabotan. Sik to, sampean ngomong langsing kok warga masyarakat Gandri kok guyuin apa lho? Loh, sebab Ibu Deni kuwi cilike kenemenen. Saking nemene kaya limbuk kaya lho. Lah kuwi jenenge lemu lho, sampean nek nggo jeloke Ibu Deni Mas aku. Tapi mboten napa-napa matur nuwun. Warga masyarakat Gandri ternyata istimewa. Istimewa. Napa niku tasih purun nguri-nguri kabudayan Jawa. Utaminipun wayang kulit. Wayang kulit Mas. Nggih. Napa jenenge wayang? Loh, ada artinya toh Mas? Ada no. Wayang kuwi enak artine. Wayang niku warisane nenek moyang ya uga wayahe sembahyang. Wayang kuwi warisane nenek moyang utawa kena winastan ya kuwi wajib sembahyang. Wajib sembahyang. Luar biasa no. Napa mlih dalu niki wonten desa Gandri. Gandri. Gan kuwi gandrung marang Gusti rina wengi ora tau prei. Gan kuwi gandrung marang Gusti rina wengi ora tau prei. Maksudnya ora tau prei piye Mas? Ndedonga marang Gusti mewujudkan Gandri pada hari ini bersih desa adoh saka balak Poncobaya lan penyakit. Muga-muga desa Gandri tambah maju. Amin. Pancen sing disuwun kuwi Mas Semle. Nggih. Terus selanjutnya Bargan. Lah nggih Gandri gandrung karo Gusti rina wengi dadi siji. Oh, dadi siji. Nggih. Oh. Bapak Lurahe Supriyanto. Supriyanto. Kuwi ana artine ana tegese. Loh, jelas ada. Upama Pak Supriyanto iki mbok onceki ngono piye Mas? Walah, yo mblejet no. Lho. Kok iso blejet iki lho? Lah nyapa Mbah Lurah kok dionceki padane gedang po? Maksudnya iki ditegesi Pak Supriyanto itu artinya apa, maknanya apa? Sampeyan mboten ngerti? Ya ora ono pengen roh no. Sampeyan gak ngerti? Gak ngerti gak ngerti. Muni sik Mas Cemple. Mas Semle. Ngapunten. Ngapunten. Kula pengin pirsa. Kula pengen pirsa. Krana kula pekok sanget. Asem iki. Ndang Kok iso mekane dalang lho. meneng ora? Oh, lho kudu ngono. Ngono no. Ben mbok dudu ya. Iso no. Mas Semle. Dalem Dik Akbar. Kula pengen ngerti artine Pak Supriyanto. Nggih. Mergi kula ganteng sangat. Pekok. Oh. Ganteng apa? Ganteng kok jomblo. Ya merga kula pekok sangat. Lah dudu ana saiki. Tak didui. Dudu ana. Gak klomo. Ya ora maksudnya diberitahu. Heeh. Moh enek tempe kok njaluk tahu. Maksudnya artinya Supriyanto. Sugih pangerten miturut kandhane wong tuwa. Apik iki. Sugih pangerten miturut kandhane wong tuwa. Dilanjut. Pri. Apakah arti dari pri? Prigel noto masyarakat desa Gandri mewujudkan Gandri lebih maju. Pri niku. Nggih. Disambung yan.
Yan niku tegese yan ora mikirke bayarane dhewe kaporo gajine Bapak Lurah Bapak Supriyanto diwenehke masyarakat kembali ke masyarakat untuk sosial. Amin, amin. Terus terakhir, Toh. Apakah arti dari toh? Toh mbok ditambahi to bayarane, Pak. Kok iso malah cerigis dremis sih lho sampean. Dremis sapa? Ning kene iki aja mbahas duit, aja mbahas materi. Nggih. Sudah menjadi aib jikalau seniman di atas panggung membahas materi atau uang. Ngono lho. Uang, duit. Heeh. Duit niku enten artine. Apa neh? Doa, usaha, iman dan takwa. Wo, sing mbok maksud duit ki ora materi bayaran ya. Loh, ya kuwi barang. Mas aku kok Jenengane wae senengane. tak kira sumbut ora bayaran pentas ning kene rapopo. Tak kira kan ngono. Lho mangsane Banyuwangi Ngawi adoh lho Mas. Pucuk etan oleh pucuk kulon lho. Wong aku sampe kesasar ning Muneng. Aduh men to. Lah piye wong seroke minggu rono. Oh, ya ning kene engko kita nembis pisan. Engko nek wis kedua ketiga kalinya suwe-suwe Mas Temple apal karo Gandri. Gandri, alhamdulillah kula liwat mriki wae nyasar Mas. Sherlock iki mbok sesuk dibenakne. Lho. Kok iso serok dibenakne piye lho Mas? Lah nyapa aku liwat sesek mobil ra iso mlebu kok. Lewat di? Sesek ngono kuwi. Lah Sherlock lah teko pundi? Kula kan teko daleme Abah Sakidul. Heeh. Sakirun. Iya sing Medion lho. Heeh. Kula liwat ke nyebrang kuwi Pasar Kijing. Wah, Apa? kacang. Kajang iki pas rame, pasare sepi yo Kijing. Wis ya. Liwat kono. Terus? Nah, perapatan Wadungan to niku. Heeh. Nganan. Wet. Baru ketone Sherlock. Kiri terus sampai 800 meter belok kiri. Tak tut nih dalane Papingan Cuwili. Lah kalau delok mati sesek. Jadi mobil reso muter balik mundur sakayange. Atret mobilmu. Nggih, enek cacilik liwat bareng delok wayang lho. Wah, piye? Napa Mas? Napa matamu ya? Lah piye mobil ra kenek kan? Iso nesu lho. Lho ra nesu pripun lho trek. Jembatane akeh lho kene Pak. Iya, berarti kene kan akeh bangunan. Bangunan luar biasa. Penontonnya luar biasa lho. Oh, ya ampun jan luar biasa kula semerep piantun pundi Gandri. Jan istimewa. Lanange ganteng-ganteng. Lanange jos-jos. Jokone ganteng-ganteng, prawane ayu-ayu. Ayu-ayu. Bareng sing tuwek-tuwek. Sing tuwek nyapa lho Mas Temple? Tambah ayu. Salipan kalih kula Jokone kula tumbas niku ten ngisore Tugu Gapura niku kan bakul kopi niku. Sumpah tahune jan. Enak kekamban Mas lek goreng. Sak mene. Lah iki ciri khase kene kok. Kula ngopi ten mriku to kali cah nom-noman. Ngopi karo cah nom-noman Gandri. Wah, cah nom-noman Gandri jebul yo ganteng-ganteng parfume salipan karo mak breng. Cerliwet Mas. Nganti iso menyimpulkan saking wangine mereke parfum apa ngerti ngantian Mas. Cerliwet lanang. Cah nom-nom Cerliwet. lanang Cerliwet. Terus Sing wedok Scarlett. Parfume sing wedok-wedok Scarlett. Oh iya, terus. Bareng sing sepuh-sepuh Mas. Sing mambu remason minyak angin. Tapi mboten napa-napa. Mboten napa-napa niku kan pun cepake ngomah. Arep nonton wayang. Hawane adem diremasoni ben ora masuk angin. Nonton Dalang Akbar saking Nganjuk sing bagus dhewe. Lah ngono lho, iki aku junjungan ngono, ora cembuk pekok-pekok niku iso ngono lho. Sekali-kali iki lemen ngono lho aku. Tapi yo sayang siji lho Mas. Nyapa sayange nyapa? Mosok dalang laris kondang pacar bolak-balik putus. Mbok kaya aku. Lho sampean lho lamaran batal. Lah malah sampean. Sampeyan ora ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo piye? Lah sampeyan nuwun sewu saiki tak takoni Mas sampean Mas. Piye? Jenenge lek nyoto-nyoto wong lanang sing hebat tak takoni. Takono. Sebabe apa wong lanang kuwi kok demen karo wong wedok? Lho, ya fitrahe to. Quran sudah berfirman di Quran. Jeru Tuhan menciptakan itu untuk berpasang-pasangan untuk kalian saling mengenal. Lah kayak Mudin Ali Yusuf kowe. Loh, pancen fitrahe wong lanang kuwi kudu seneng karo wong wedok. Sebabe apa? Loh, ya sebabe wis fitrahe pangeran takdire Gusti Allah. Alah kejeron Mas. Lho kok iso kejeron iki lho? Lah sampeyan tetekon karo Abi. Heeh.
Penyebabnya apa wong lanang kok iso seneng karo wong wedok? Sebabnya wong wedok kuwi mempunyai 4 kelebihan. Wah, lah iki. Nah iki asli aku urung sinau, urung duwe ilmune Mas Emle. Makane sinau, sesuk Iya, ning omah moro nggawa pitik ireng mulus ya. Tak warai ya, men. Cemani. Cemani. Heeh. Kelebihannya wanita itu apa? Kok 4? 4, yang pertama itu wajah. Wajah. Yang kedua dada. Terus Ketiga perut. perut. Yang keempat bawah perut. Jeru nih Mas. Duh, masuk ngopo gur dodo bawah perut ngono kok jero. Lho, niku wonten maknane kiambak-kiambak. Ya jelentreno nek pancen iso. Wajah. Wajah. Wong lanang niku ngasih wong wedok bagian wajah itu ibaratkan kota-kota magetan. Kok iso magetan? Semakin dilihat semakin tambah gregetan. Oh, wajah kuwi magetan. Magetan semakin dilihat semakin gregetan. Oh, terus sabanjure dodo. Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Oh, aduh men. Lah kok Surabaya? Susu diraba tambah bahaya. Kuwi Surabaya. Surabaya. Terus sabanjure kelebihan nomor 3, Perut. kok iso perut? Perut itu kotanya dari Jawa Tengah, Semarang. Kok iso Semarang perut iki? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Terus terakhir bawah perut. Kuwi upama kutha bawah perut iki upama kutha apa Mas Emle? Itu mbok sesuk ae to Mas. Yo. Yo ora iso no wong kabeh wajah enek kotane, dada enek kotane, perut enek kotane kok. Bawah perut ya kudu enek kotane. Bawah perut itu ibaratkan kota-kota dari Sidoarjo Mas. Kok iso Sidoarjo? Yang paling terkenal lumpur lapindo. Loh, kok iso? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Ya, aku saru ngono kuwi. Ngono kuwi tidak mendidik. Ngono kuwi wae mbok menyesuaikan to. Ndagel yo ndagel, materi yo materi, ilmu yo ilmu. Tapi mbok yo nyawang dalange iki jek Joko, urung rabi. Kok iso tekan bawah perut, tekan dada, diraba. Mbok yo menyesuaikan. Sing saru, Dalang iki agamis lho. sing saru iki sampean. Dalang iki wong kusuk lho. Kusuk apa? Genam biasa ning guyangan. Wei. Nang guyangan yo ngeterne mulih kanca-kanca. Piye? Niku Iya. niku nuwun sewu Mas. Ah. Niku bahwasanya jenengan jangan berasumsi itu negatif. Lah nyatane Lumpur lapindo sebelum bertempur dilap biar tidak kenduk iki khususnya kanggo cah wedok-wedok. Niku maksudnya wong tua lanang wedok nuturi anak sing jek perawan. Iki arepe rabi iki mau akeh godane, lek arepe rabi iki akeh halangane. iya. Kula dituturi ngoten niku. Sayaine ya ora tak nggo. Kok iso ora dienggo? Lah bapak ibuku ya pegatan kok. Malah jenengane. Wajah, dada, perut, bawah perut. Bawah perut. Saiki deloken wajahe sinden-sinden Astabrata malam ini. Wah. 1 2 3 4 5. Niki sinten Mas? Sapa? Kok gede dhewe iki? Mosok bayu nimbuk niki. Ngono. Sik tak hitunge sik. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kok iso 3 dhewe Mas? Lho, kok iso lho? Lah budhe niku lho. Ya budhe iku untuk ngemong kanca-kanca. Oh, sesepuhe sinden Sesepuhe Astabrata. sinden. Luar biasa kula mbayang niku. Kok iso bayangne? Kula ndelek Astabrata niki ping 1 2 3 menten ping sekawan to. Heeh, ping 4. Sampeyan titeni bar goro-goro. Bar gara-gara Mudhun lek gur pipas pipis. sinden-sinden to. Ya budhe sing pajak kok. Oh, ora tahu gitu. Ngenteni banyu. Mas, Pajakne ya Mas? Nggih. Nggo kanca sampean. nggih. Sinten iki? Ayo sing asli saka Ngawi. Oh. Nah, Mbak Yovika. Mbak Yovika, Itu sing asli dari Ngawi sini, Mas. Oh, nggih. Sing pundi piantune? Sing niku sing rambutnya murup. Kuwi rambut polekting. Nah, rambutnya blonde. Ayo. Sepote Mas, sepote Mas. Sepote Mas, monggo. Yo. Hey. Oh, Astabrata. oke. Yo. Asyik. So,
Disapa Mas, sapa. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam, Cak Cem. Kok cemplok iki? Wis sak cem iki. Yo dikomplit to play ngono lho, Mbak. Lah yo penak kula ngoten no, Oh, nggih, Mbak Yop. Mbak Yovika. Jovika. Menika asli kota kelahiran Ngawi. Ngawi. Ngawi Ramah sini. Ngawi Ramah. Ngawinipun pundi, Mbak? Iya. Mbak, nika. Sik. Wah, malah sampun apal. Aku lek pade gak tak percaya aku. Lho pripun to? Sik to. Apa kuwi mau? Aku ben itu teko Kayak- Mbak Ede wis jajal. Sik to kaya mau krungu mak selending kaya tau Nggih. roh wujude piye apa? Daleme pundi, Mbak? Kula. Nggih. Kula niku namung ler mriku lho, Mas. Saekeh mun dugi jane. Sakeh ki kurang kuwi. Nggih. Kecamatannya ngendi to, Dok? Kecamatane Padas. Berapa menit dari sini? Nggih, kirang lebih niku 10 menitan. Cedak no. Padas. Nggih, Padas niku kecamatan. Desa Larang Banyu berarti ngono sampean. Lah kok iso? Lah Padas tok rene banyune. Niku wit riyen Mas sangat. Lek mriki kan desane kan gendeng to Mas niki. Kok Kecamatane gendeng niki. Kaya gendeng lho. Ha Pangkur Wis ya pangkur. rodok ngetan sithik ki nanti. Kok iso ki nanti? Mari ngono pucung. Dadi piyambire desa sak Ngawi iki dadi Mocopat. Gila disapa sik nek petuk wong wedok kaya ngene iki kudu gandrung ora sampean? Sik gandrung ya gandrung tak uruse ngawine mo lho. Oh ya ngawine piye? Ngawine pundi, Mbak? Kula. Nggih. Aku rung ngerti lho iki. Aku isin lho Mas, tak sebutin niki Mas. Ya isin mbok mulih. Nek isin tek kono kanca-kanca niku lho, pro Lah niku penonton. lho. Macam le Dang, dicedhaki nyumpir penonton. sampai penonton. Dicedhaki penonton. Ayo, Sampe tungono mik, Ki Dok. tanggamu kabeh lho iki. Heeh, tungono Nggih. mik. Nggih. Kula saking pundi, Pak? Lah niku lho, lha kula keng nggon. Saya nyowobet sewakeh ngono iso. Jajal, Aku engko turu sawanen konoan piye? Aku lek wong lanang, ora tak percaya aku. Bu, Mbak Yovika daune pundi, Bu? Ah, niku lho. Rusuh Malah penonton kene sampun rusuh. apes dan Penonton kene kula. rusuh. Mas Dalang. Iya. Sik to. Apa? Sik nun sewu. Apa? Pancen nek Mas daerah kuwi, Mas. Anak enten. Griwut ora? Apa kuwi? Lho lek daleme pundi to, Pak? Itu jeneng dusun, Patra. Dusun, Kula jenengan paringi fotone mawon, Pak. Lho lha niku teng map mawon pun muncul gambare kok nek jenengan ketik babuk ngoten. Ya, wi lho. Gak. Ra mentolo ya. Gak mentolo aku. Tapi penting aja dusune aja desane. Sing penting menurutmu wajah Mbak Yovika cantik mboten? Nah, menurut saya nggih penting niku lah Mbak Yovika ini sementing nggih daerah niku ngono, Pak. Oh daerah iki. Lah jenengan pun dugi mriki mbok pinarak nggen kula. Berarti Babuk. lek kula kan nuwun sewu Banyuwangi ini kan kula Purworejo. Oh nggih. Jenengan desa kula kan nggih Purworejo. Nggih. Kira desane Sukawiyono. Sukawiyono dusune. Babuk. Oh, tenan to. Nggih. Benar Nggih, toh. Mbak. Kapan-kapan kula lek mriko pas ora enek wong mawon lek. Lho lah kok masalah ngoten? Dolan ning sing tuwekmu lho. Lha mosok jenenge desa Mbah Wuk. Niku wis jaman riyin Mas, Patrah wonten. Nggih, ket dereng lahir pun babuk ngoten ujuk-ujuk ya. Nggih, heeh. Gak aku mau bulan baleni. Piye Mbak Yovika piye bagaimana menurut Anda Mas Semble? Niki nuwun sewu Ah, ah. lah. Niki Mbak Yovika nyun sewu tanganipun. Wadah lagi lah. Ilmuku Pripun? wis, ilmuku. Sae napa? Tenan Mas. Tangane nyapa? Sinden sitok iki nuwun sewu. Iki dirabi iso. Ning Ya iso kabeh wong wedok dirabi iso. iya kenek dirabi ning minuse sitok Mas. Oh. Lek bocah tangan-tanganane koyo ngeten iki tenan Mas. Nyapa? Iki masak sembarang iki gampang mecahne lemper. Lah kok saged iki lho, Mas? Iki tangane wong wedok apa petinju? Iki gak kena dirabi Mas. Niki angel, niki kon masak olah-olah angel Mas. Lho malah perkasa to, tangane gede penak to. Beda Mas kali tangane Jajal tangane dicek-cek. Tangan. Oh. Lah iki lah. Oke. Iki tangane cilik. Heeh. Bocah ayu. Heeh. Iki kena dirabi Mas. Kok iso? Iki kena dirabi masalah dirjine dawa-dawa masak sembarang enak. Minusnya sitok Minusnya apa? kenyih. Kok iso kenyih? Lah Mas, lah drijiku lho ya dawa-dawa lentik-lentik kok iso. Iki drijimu ra dawa kedawan. Lah pancen ya wonge dawa gedhe dawa lho, Mas. Sik iki tak cek sitok-sitok Mbak. Situ aja jajal, kono, lerek Barsinta. Ayo, diterawang. Ayo. Iki masak sembarang enak. Masak sembarang enak. Bocahe Heeh. cereweto ning mendidik. Mendidik, Minusnya sitok Lho, cek enek minus e. kena Minusnya apa? gampang sambat.
delok ning story ning WhatsApp. Napa suambat terus. Sambat tok. Terus nek nglerek kenane. Niki Mehanehi kuwi. Wow. Lah, iki lah. Heeh. Iki mijete penak, Mas. Sumpah. Iki tak wedok mijete penak. Mosok umpe tak to. Iki dan brengose kan enek apa lambene iki enek brengose tipis-tipis. Tipis. Iki nyoto-nyoto sitok Mas iki. Apa? Iki kena dirapine sayang. Sayange apa? Iki pecinta kucing. Lho, ya apik to. Sing lanang gampang ditinggal Mas, senengane ngambungi kucing. Malah penting nih kucingnya ya. Penting kucing. Ya kena. Mbak Renjel. Ayo piye kuwi? Oh, iya. Iki bakat Mas. Bakat apa? Rabio iki. Lho, nyapa kok rapi kuwi? Iki sembarang nyapu resik. Weh, ya apik no, positif no. Positif nyapu resik, masak enak, Jos. gati karo wong lanang. Heeh. Minese sitok. Kok jenek minese to? Nek turu gampang Allah. Kaya tahu-tahu nek sing pojok kae. Entek pisan. Lho piye bubar ya kabeh dicek tangane ya dicek kabeh to. Pangapunten Ibu. Dan sewu. Iki ya tangane. Wis, cocok. Sik kok dilumen to ngeceke. Aku Wong liyane suwi-suwi kok nggur ngene tok. Sithik lak kemarin kon dugi kula langsung. Piye wi? Upama piye? Iki sembarang penak, masak enak, sembarang enak mboten kenyen riman. Oh. Ning sitok pegawean sing disenengi. Apa kuwi? Mandor tebu, Bu. Tangane gede-gede iki. Mandor tebu. Iso mandor tebu. Niki Mbak Yovika, Nggih. Mas Semble. Dalam. Sampeyan mau Mas Semble tak pasang ning karo Yovika mau? ya mau no Mas. Nek Mbak Yovika tak pasang ning karo Mas Semble mau? Mboten mau. Loh. Syukur kowe. Maune mboten Mbak Susi mau, Mbak. Emah aku emah. Penyebabnya apa Mbak Yovika kok mau dipasang ning cemplek iki? Terawangan Penyebabnya aku. apa? Ayo iso terawangan aku. Aku Penyebabnya apa? Mbak Yovika kok Nggih. Senengane tangane kancane diremeti gak suka lho. terus ora. Lah biasane nek sinden niku kan gandengane dalang to, Mas. sinden gandengane dalang terus Nek dagelan ya karo dagelan no. dagelan karo dagelan nek sinden karo Dalang. tak pasang nih Mas Semble. Mau aku mau gandeng karo sapa dagelan sapa aku mondol mau. Loh, iki ada bintang tamu lagi Bintang loh. tamu satu lagi. Loh, Sinten? Happy Asmara. Wah. Loh. Mbak Happy Asmara. Happy Asmara itu ya Moga sepote yang melejit. Disepoti sing Sepoti ora san sepoti Happy Asmara nek menurutmu sepoti musiknya apa? Ya musiknya ya ndak rock, ndak ada musik sing viral saiki to, Mas. Apa? Kicau. Happy Asmara kok kita mania. Mars PKK. Alah, Aman dan bahagia, keluarga berencana gula. Itulah tandanya murid berprestasi. ora. Bukan aku ini. Apa sing kuwi buah yang manis kuwi apa? Ya. Ora. Kasek kepengin sepote Happy Asmara apa? Happy Asmara. Sepote Happy Asmara serampat mawon. Ya. Iki ketok to sesuai Happy Asmara serampat. Ya, sejak kapan Happy Asmara nyrampat? Sejak malam ini kok. Monggo Mbak Happy Asmara. Monggo. Nah, itu Dok dipasangnya rumah cemplek to, Dok. Nggih, no. Ayo. Monggo, tulindak. Rasi. Yuk. Serampat tak tulindak. Ben. Mbak Emi ramu. Mangan ae sempulan. Happy Asmara ya. Ada no. Spesial hari ini kok. Mosok serampat. Monggo kasih jalan untuk Mbak Happy Asmara. Kasih jalan. Prit. Tenang ya, Happy Asmara. Tapi para tenan iki, Mas. Saya yakin. Mati.
Mas Semble. Happy Asmara. Sik. Ketoke ada miskomunikasi. Jare panitia ngomongi aku Happy Asmara kok sing teko kok jurang grawah iki lho. Mboten kok jurang grawah nuwun sewu Mas. Lek kula kaget tak kira nek Mbak Happy Asmara. Lah jebul kok enek sinden wanita Rai Genset. Masya Allah. Halah. Nesu. Nyapa to nesu? Ya nesu lho. Lek. Kok iso lek iki lho. Iki lanang apa wedok? Nuwun sewu. Sugeng dalu. Iya. Wong yo ketoke kaya ngene lho Mas kok yo diceluk lek lho ya. Iya. Celuk apa? Su? Lek op. Bakal ini celuk pripun? Kalau kan nyeluk su ke lho. Boten nesu. Celuk pripun, Bude? Nggih. Paringan asma sinten, Bude? Kula. Nggih. Kula paringi asma samiran-samiran. Sesamiran. Sinten, Bude? Paringan asma sinten, Bude? Ora sangguku. Nggih, Dik. Nami kula Tumpuk, Mas. Tumpuk. Tumpuke nama lengkape tumpuk undung piye? Nggih mboten to, Mas. Mboten nggih. Paringan semua lengkap. Tumpuk Eli Yusfia. Rupane kaya Genser kaya jenenge apik ya. Tumpuk Eli Yusfia. Asline jenenge Nomah Ali Yusuf. Jeneng asli sapa? Ali Yusuf. Ala iki mboten brebek kowe. Aku den. Mas apa? Mosok moden nggih. Golek rombongan liya lho Mas aku. Lah kok batinku. Kula Pak Mudin. Lah kok bareng Mudin kok nggih gendungan. Apa ya ora oleh to Mas? Ora oleh. Ora apa-apa ya. Sesuk nggih helm ya. Nyambut gawe kok ya yo. Yu. Dalem Ten mriki won bidal jam pinten? songo to. 9:30 Mas. 9:30. Nggih. Kok cepet menumpak apa? Kula Nggih. numpak traktor. Becak ya suwen to Mas. Traktor Mas. Jane sing cepetne numpak santet. Belis. Oh, ya dicocokne to karo profesine. Aku wedi Mas nek karo wong etanane ya ngono Mas. Nyapa wong Banyuwangi to? Santet. Aku malah wedi karo sampean. Alon-alon Mas nyelok mataku Mas. Aku wedi mak. Lah sikut lho Mas. Mas Semple, delok Mas lek kemu ayu delok sanggulane leh enek jerabut-jerabut iku ya apa Mas? Ya ampun. Lah kok iso ditumpuki sekem. Tak kei keterangan Mas. Nyapa? Ngene ankin arek njrawut-njrawute ora serem Mas. Oh, kok sengaja? Sembarangin arek njrawut-njrawute ora serem ya. Lho, seksine enek lho. Kuwi ya apa jane? Batuk. Oh ya batuk. Batuk nggih. Kono ya nek batukane ya. Nuwun sewu niki kula kan angsal informasi saking Mas Dalan Akbar. Jenengan niku leres to lek ten griya niku dados mudin. Aja banter-banter to Mas. Aja banter-banter. Tenan ora niku? Nggih. Lelek mau tinggal tanggapan ngene iku mau tanggamu sekarat ngenteni mudin piye? Heeh, mau tanggamu wis kejet-kejet arep sakaratul maut ngono ki terus kowe duwe tanggapan ngono ki tanggung jawabmu piye yo? Tak hubungi dhisik ta ya. Dihubungi dhisik. Dihubungi dhisik piye? Ngene. Aku arep nang Gandri ora usah budal dhisik ngono Mas. Mau mbok konone. Dikuat-kuatne sik. Dikuat-kuatne sik. Nek kadang wis sakaratul maut iki. Sakaratul. Sakaratul. Latung wapuk. Iki nun sewu niki untung omahe abah Mas. Aku wedi aku nene wong matane mlilik wedi aku jan. Aja melilik-melilik to. Iki mau nak wis tak kandhani to. Yo tumpuk Mbak Yovika kali macam le. Mbak Yovika iki mau pasangane nek sinden kuwi ndi karo dalang. Nek dagelan karo dagelan. Sampeyan tak pasangne yo tumpuk gelem ora? Alah langsung kena titanus kancane. Mas, tapi nak karo aku ki gak resiko Mas. Lah aku wis reso meteng lho Mas. Aku wedi ku sitok lek sesuk sawaya-waya mok talkin. Yo aja to Mas, sesuk ben awet urip ngono Mas. Ben awet urip. Modele ke seger waras. Mas Emle, dalam iki sinden sitok ya kok guyu kok. iki ben dimanfaatkan ya. Dimanfaatkan ngene ya. Ya gitu umbal ae lek dimanfaatkan. Ora ngono, wong papat to ki, tumpuk, Yovika, Cemple. Ya to, tetak manfaatkan. Wong telu iki nek iso ketoprakan. Ya to. Lakone sing nentokne aku, Sri Tanjung Sido Paksa. Lah Mas, aku ora tau toprak Mas. Lho, ya ditoprakne. Sri Tanjungnya sinten? Mosok iki dadi Sri Tanjung? Lah ya serigala iki. Lah kok iki arep dadi Sri Tanjung? Serigala nyatek cengelmu iki. Apa ya nek iki nemen nek iki nemen yo nesuwa
Sidana padane serigala. Kaya ngene, wis ketana wasu, ayu kaya ngene, Dak. Serigala lho. Sik to. Sri Tanjunge yo Yovika. Sri Tanjunge. Nah, Oh, iya. Kula Sri Tanjung. Sido paksane kula. Aku no. Oh kan pasangan ingsun. Lah Lah niki yo tumpo dados napa? Iki Sila Hadikromo. Sila Hadi Kromo. Prabu Sila Hadikromo. mau gampang gringgingan aku lek sila. Selonjor ora iso to. Itu nama. Kok Nama ratu. Mas, Sila Hati Kromono ku piyantune gagah, gede dhuwur lho, Mas. Lagi pernah wis pantes to. Alah, wong sak beton kok iso. ngomong apa? Ngomong apa, Mas? Emang ngomong apa, Sampean ki lho ngguan. Ngomong apa? Sampean Ngomong apa? Sampean ngomong apa sing apik? Aku wong Banyuwangi lho, ngomong apa? Sampean lho ganteng, Mas. Malah guyu, diomongi malah guyu. Sapa sing guyu? Lah ki mau. Mringi sing guyu. Itu Mas Semple Sila Hadikromo. Sila Hadikromo. Yovika Tanjung, aku Sida Paksa, tumpuk. Dadi macan. Kan ngerek dengkulmu wi. Ora, dadi pembantu. Korah-korah, Mas ya. Yo ambane Sri Tanjung. Korah-korah, umbah-umbah. Ambane Sri Tanjung. Krungu ora? Ben kula. Ambane Sri Tanjung. Rewange Sri Tanjung. Dadi Ndak Ndara Putri ngono. Ya no. Ya. Kan menet aku lho ya engko. Ndi aja. Masa Iki apa? Iso urung main tok. jarang lho Mas ngeten iki Mas. Sri Tanjung kok duwe ban rupane kaya otok-otok iki. Tok-tok nang nggih bakul le. Iki berarti adegan pertama Adegan pertama nggih Sri Tanjung kaadep emban. kemban. Mantu Intine Sri Tanjung kangen karo bojone mergo ditinggal. ditinggal karo Aryo Suman. Omong-omongan karo embanmu, ya toh? Karo embanmu engko teko Sila Hadikromo. Sila Hadikromo Wis. teko ngomongne. Wis yo ndang ngomong-ngomongan ngono yo, ndang ngomong-ngomongan. Lho. Ndang ngomong. Yo karo kowe kok. Karo kowe. kowe, Mbak. Wis siap tumpuk Nggih. menjadi ibu ban. Ibu Mban kosok. Lah yo, heeh. Terus Yovika sudah siap? Insyaallah. Yo, langsung ketoprak yo. Tuduk. Iki ngalise. Rong dapuk kene. Lah aku lu pikir sebeng kok Mas. Ya. Tok. Ya. Biong ban. Polah. Rada nyaket mriki ta Biong ban. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Sajake jenengan niku kok praupane Kit Injing wau kok susah mawon. Napa sing dipikir wong asal kula lagi prasa kula nggih pun sae. Kabeh ya wis tak umbahne lho, Mas. Kok iso Mas apa omong karo sapa? Anu ki lho. Wombane mripate PC. Aku rada Kowe apuk. Aku Mas. cek ning jero tobong aku. Jenengan niku Iki adegane Mban karo Sri Tanjung ki wedok. Ngerti apa ora? Kok gregeten aku musuh Mban sitok iki. Kok golek Mban kene. Kuping sing dibungai kuping kok kayak bathuk lho. alah kok kene kok nak milih dhewe to, Mas. Ya terus. Nggih kados pundi Ndara Putri? Lah ngono lho. Biong ban. Ayu-ayu wong. Nggih, wonten dawuh Ndara Putri. Baru iso beker to. Atiku sedih Biong ban. Alah mboten sedih-sedih jaman sak menika niku nak sedih niku terus stroke Mas. Mbak anu Ndara Putri. Piye to kok kami sondol nae? Lho aku lho kadang ya Mbak, kadang ya Ndara Putri. Biong. Dalem. Wis sawetara suwe. Suwe Hah? suwe pirang tahun to, Mak? Kok iso mak iki lho. Dora Putri kok iso mak iki lho. Nggih Ndara Putri. Oh lagi lho. Oh iya. Aku kapan? Hei. Sik bar iki. Pripun Ndara Putri? Sawi Wis selatining sawetara bapuk. suwe. Nggih. Garwa kinasih Kakang Mas Sida Paksa. Durung kondur-kondur Biong. Nggih wong kula siyen niku nggih ngoten Ndara Putri, wong jenenge manten anyar iki nek ditinggalno ya semak degedeg-keser ngono Mas. Anu Mbak Ndara Putri kok iso. Pak Sutradara, aku kapan? Ya bar iki. Sik wis somben. Lho kok sesumben lho. Nggih. Durung Nggih. kondur-kondur ngemban dawuh. Nggih dirantos mawon ndedonga mawon kalian Aku tak Gusti. ngomong dhisik to, Mban. Ombane bacokane lho kowe omong ae. Ya mbok role sik. Kowe ro ketoprak ora ya? Nenono Mas. Nenono Mas. Kowe iki rong metu kok iso kok melek emosi lho. Aku penonton jopo Mas, aku mendem kok Mas.
Marai ketoprak ndang bujang. Kela urung metu kok iso wis nesu lho. Nggih, pripun Ndara Putri? Gregeten aku remban. Nggih. Iya. Sawetara suwe. Kakang Mas Sida paksa durung kondur-kondur Byongban. Ngaten. Ngemban dawuh sinuwun Prabu Silahadi Krama. Ngupati tumbaling Kayugong susu angin. praja. Ngupati tumbaling praja. Kaya nyapa ta penonton kok bengak-bengok. Tumbale praja kayugung susu angin. Nggih, pripun? Tumbale praja apa lho? Ayo. Tumbaling alah dadi konsentrasiku ilang. Apa? Ayo tumbale praja. Mas. Emas telung plengkung, gumbala telung gelung. Nggih. Aku wis kapang banget lho Byongban. Praptane Silahadi Krama truk. Hei, assalamualaikum. Hehehe. Niki daleme Sri Tanjung nggih. Nggih. Niki nuwun sewu jenengan dereng asok mekar. Sik Mas. Silahadi Krama kok asok mekar. Sik ki kok iso nggawa tas ki sutradarane sapa? Aku. Sutar sapa to nyamur? Sutradara. Sing anu lakone lho Mas. Aku. Lho iki lho kok Aku jawab tas. Silahadi Krama. Oh tak kira petugas MBG. Silahadi Krama nggo rangsel. Ratu ta aku. Zaman semono jek kecukupan Oh, kabeh. nggih. Ceritane piye ya? Aku piye aku? Iya. Aku piye aku? Silahadi Krama ngeser karo Tanjung ngono. Ngeser karo Tanjung. Heeh, pengen ngruda paripursa Tanjung. Oh. Heeh, Tang. Heeh. Podeh jegok barang kok. Sinuwun. Sri Tanjung. Wonten dawuh menapa kok ora dateng kaputren mriki sinuwun? Kalingen dinane iki Tanjung. Nyuwun sewu ndelok rupane kaya celengan suarane ya apik to. Sapa meneh celengan? Lu kon meng Mas. Diam. Podeh iya. Lagi lah tenanan iki Silahadi Krama. Sri Tanjung. Inggih sinuwun. Kene lho nggone iso. Tanjung. Ing dinane iki Ah. aku arep paloko karo kowe Tanjung. Perkarane opo Tanjung? Amit Nek omong alon-alon kok kentekan napas lho. Lah piye ta? Yo Tanjung aku Tanjung. amit jebeng bayi. Sri Tanjung. Dikebuk wetenge. Inggih sinuwun. Apa ora ngerti rasa sing dak rasake Tanjung? Boten. Aku kangen karo sliramu Tanjung. Ndara Putri mun keguh nggih. Omong Sopo? Amben. Sopo jenenge? Emban kok amben iki lho. Amben iki ngebru iki kowe iki kok iso Lali. Emban ayo Byongban. Yung ban. emban ya amben. Tanjung. Iya. Kuwi rasah ngarep-ngarep Sida Paksa Tanjung. Ora usah duwe mek. Ampun, Iki kan ndara Putri ndoro ini. Kakang Patih Sida Paksa ing kalengan dinane iki mati ana ing satengahing wana. Mun percaya. Mung perkarane mati kenapa kowe? Golek susuwe angin. Susu Goleki Mas telung pelengkung gumbala telung gelung. Ngupati emas telung plengkung gumbala putih pitung gelung ora kinasilan. Ning aneh Tanjung Kakang Sida Paksa mati oning. Ora usah nangis. Wong ora nangis elek, nangis meneh manter karo-karuan. Kowe emban kok nek Silahadi Krama kok ora Kelingitan. Nyuwun sewu. Ora ngerti aku sapa. Sapa wong karo awake dhewe kok lali bedak. Prabu Silahadi Oh Krama. nggih sik nggih. Macem waduh. sik to. Jaran dawuh pangandika Gusti. Sejaran. Pangapunten. Oh nggih pangapunten. Tanjung. Nggih sinuwun. Sing wis mati ben mati Tanjung. Boten, kula boten pitados kalian panjenengan. Kowe Mboten tak sah bojo percaya. tak molekne ana ing kratonku. Mboten Ana ing kraton Pocinki. Apa kratone jenenge? Blah kowe ya. Pusing Sing ki. Duraharja. Manut to. Yovika. Tanjung. Tanjung kok yo. Manut. Tanjung. Heh. Kowe ayu. Mboten saleh niki kali kula mawon. Byongban. Alah
gumoh suwe-suwe yo gak kok iso. Emang ngono aku piye, Mbak? Yo tak ewe. Kowe sing ngalang-alang. Putri piye, Kowe Mbak? ngalang-alang. Kowe kok iso medun? Wis, aku ora ketoprakan aku. Kene. Tanjung. Manut Tanjung. Mboten sih. Tresnaku ora ana liya mung karo kowe Tanjung. Jenengan mriki Ndra Putri. Piye, Mbak? Mboten Emang saksa. ngono aku piye, Mbak? Aku Mboten wedi piye, saksa. Mbak? Tanjung. Tok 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 tok. Tanjung. Manut to Tanjung. Wis, Tanjung. ayo. Manut Tanjung. Iki ketoprak duduk KDRT. Ya nyeriweti ana gandrung, mikir ora. Mikir ora. Mikir ora. Wani yo. Kale ora. Sawangane kok kaya wedok-wedok dhewe. Lanang-lanang kok dhewe. Lanang-lanang dhewe. Lanang. Apa lho? Tanjung. Manut ora? Tulung ngono aku. Manut ora Tanjung. Wah, klakon leno pakene. Wis, tutup ler. Rek. Ya digane apa bar iki? Silaturahmi petuk. Upin-ipin. Sida paksa sikut. Betul sido. Sida paksa mulih. Lah ya iki mesti latar belakangnya apa pantai apa tak kereki lho. Ya latar belakang ya clear putih kae ora apa-apa. Clear putih langsung mawon nggih. Ya wis. Yo, petuk aku to. Ya petuk. Tak. Piye, Mbak? Wis kono wis. Kowe iki ngalih sak genti adegan. Tanjung, parah Tanjung. Sinuwun. Nitik saking lekering Madonna Jaiting Nitro Kang Sarto tepung ing Wimbo. Dapuk apa? Sida paksa. Ngadeg. Ya, anjing. Nyapo? Yo kan sida paksa pati lungguh no. Ya petuk ya adegane kene kono ki ketutupan sebeng ora ketok. Oh iya. Nggih, Mas. Kene lho. Ketoprake nang kene ya. Kene ya. Kuwi nyapo melok-melok semua. Ketoprak. Kowe iki ora melok clear. Wis ora melok clear iso to. Lah aku melok ngerek Mas. Ngerek mangsamu. Oh iya. Ngerek pitik ngene-ngene to. Kene sik wonten dawuh sinuwun Prabu Siladi Krama. Ora usah kesusu nyenggol tremo sengguling kok. Kakang Sidapaksa. Kados pundi sinuwun? Dinan iki katiwasan Kakang. Oh. Ketewasan enten apa? Garwa panjenengan Kakang Patih Sidapaksa. Nggih. Putri Sir Tanjung gonjak kalih kula. Tungtak tang. Lah yo ngene lho. Tungtak. Kok wani-waninipun garwa kula Sri Tanjung ngruda paripaksa panjenengan? Piyambake ngendikan yen to pun boten tresna kalih panjenengan Kakang Patih. Kula kan lak malu sebagai pria saya kan izin. Ya, masa ketoprak. Alah biasane ra duwe isin kok dadak. Menengah. Tak tua pok ngadikan lho. To apuk cangkemku dhewe engko. Sinuwun, menapa atur panjenengan saged kula ugemi? Kok Kakang? Sumpah ora percaya tekono wong-wong lho. Sri Tanjung wanuh mani laku sedeng bergonjak panjenengan. Selera percaya sing ndelok YouTube. Wis ndelok YouTube barang. Kakang, Kados pundi? aku yen to duwe bojo kaya ngono, peluhe becik tak pateni. Pedhok karo Sri Tanjung. Tanjung. Nak, mboten ngriki mboten usah disauri. Wong omahe kene kok ya. Ya, nggih ta. Si Daud dipeksane teng mriki napa teng mriki? Teng mriki ayo we. Kuwi modene dapuk to. Lah aku ya enak Tanjung. Piye, Mbak? Kaya suarane Masku. Piye, Mbak? Cerita pada malam hari ini Sidapaksa bertemu Sri Tanjung. Bagaimana kelanjutannya? Saksikanlah TKP. Tanjung. niki Mas. Wo Sidapaksa ini mripate ya Mamula to. Ganteng-ganteng nak
nggur nyawang debok kae malih metu ya lali. Kang Mas itu paksa. Acu tak acu, sing lanang acu tak acu. Kang Mas. Iya. Ekspresine kurang ngono. Wong aku pamang Kakang Pati Sido paksa. Kakang Pati itu paksa. Oh iya. Ngono lho. Resmu. Awas awas. Ayo jajal, balenono. Aku ku terus oyakan terus lho ya. Terus oyakan terus yo. Kakang Mas yo. Kang Mas Pati itu paksa. Karo gocelono. Kang Mas Pati. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu ndoro kakung mboten cah dhuwur-dhuwur ampune ra enak. Wah, apik lho sampe lek ngrol ketoprak sumpah koyo Joko Klendeng. Tanjung. Arep muni tampah ke situ. Temuni kangelan. Kabar sumebar pawarta-warata. Lungguh kene, Cahayu. Walah aku ngalih neh. Awor aku kene lho wong elek-elek ya awor wong elek. Kurane aku awurku najis. Aku dodoke aku dadi abdi wis, aku ndapuk abdi. Ya sing ngerek ya genten lungguh to ngerek kelir. Tanjung. Nggih Kang Mas. Dino iki aku nampa palaporan. Menapa menika? Perkara kurban. Toprak kurban. Aku nampa palaporan apa bener jeneng Sira Tanjung wanuh-wani tumindak bandrek Cina bedang selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas, menika namung tetembungan ingkang ngayawara kemawon. Wah, apik tenan itu. Nggih mboten Ndoro. Niku Vietnam niku. Fitnah. Fitnah kok Vietnam lho. Ya, kuwi lho sing dudu-dudu lho. Apa kena tak ugemi tembungmu? Mergo kabar iki wis sumebar. Akeh wong sing padha ngrungokke jare Tanjung wis wani selingkuh karo wong lanang liya. Boten Kang Mas. Kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Abang kandakno abang, putih kandakno putih. Saestu Kang Mas, kula boten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Nggih Ndoro kakung seksine kula. Iki gak sangge seksi ki melok-melok rono kok mengkoso. Aku ge seksi naib aku. Seksine piye, Byung Ban? Mboten saestu Ndoro putri niku sing ngemong kula. Terus mboten enten sing bergonjuk niku mboten wonten. Bergonjak? Lah mboten wonten. Dadi Ndoro putrimu iki ora direngkuh karo wong lanang liya? Mboten niku tulus. Tulus ngene. Tresna saestu kali jenengan. Apa ya? Nggih, ora sak guyu sida paksa guyu ya apa nesu kok guyu. Nanging iki wis kabar iki wis sumebar. Ketawas kabar sumebar tok. Gelem ora gelem kowe kudu nampa pidana jumbuh kelawan keluputanmu. Boten Kang Mas, kula boten nate tumindak sedeng dhateng panjenengan. Apa tenan? Kula boten nate selingkuh dhateng panjenengan lho Kang Mas. Apa tenan? Saestu niku Ndoro. Saestu. Kula ngengoten Kang Mas cempleng. Panjenengan menawi boten pitados kalian kula saged nyuwun pirsa kalian emban menika. Emban tumbuk. Dendam. Apa bener darahmu selingkuh? Mboten. Nek kowe selingkuh ora? Mboten saestu Kang Mas cempleng kula. Sopo? Wani. Iki nek dugang-dugang tenane aku guweting. Kacek 50 lho kok sampe dugangi. Ngono nesu. Alam nesu. Ala nesu. Aja nesu bayi. Sampeyan. Iki serius. Ya. Tenang berak. Tanjung, truk. Nggih Kang Mas. Haup. Hukum kang gumathok ana ing negara kene sapa wae kang wis kawanguran dening kawula akeh wani nindakake laku bedang utawa bandre Cina pidana pati kang dadi tebusane. Aku tetep ora percaya karo kandhamu mau senadyan kowe matur bloko suto blak kotang terus terang. Boten Kang Mas. Kula boten nate tumindak sedeng. Kowe mung kandheri kondo iya kok ora? Boten binedah dodo kula. Heeh. Sinupo jantung kula. Heeh. Nang panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Pirsa sida paksa. Kowe kudu gelem tak pateni. Paukuman negara kudu kaya mangkono. Ora entuk dinyang. Boten
Kang Mas piyong piye iki piyong? Jenengan iki to. Mamula Sutradara nak wangel. Heeh. Kowe kudu tetep tak pateni. Kowe sadurunge tak pateni melih ngopo, Tanjung? Pun pasrah mawon Ndara Putri. Kapecah ana kula kemawon Kang Mas. Iya. Nanging Heeh. kula badhe meling dhateng panjenengan. Heeh, melih ngopo? Menawi reh kula menika anggondo amis. Heeh. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng dhateng panjenengan Kang Mas. Banjur Ananging menawi reh kula menika mboten anggondo amis. Iya. Ateges anggondo aro. Heeh. Kula mboten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Tak ugemi sing dadi tembungmu mati dina iki, Tanjung. Arep belani kowe. Arep belani kowe. Kok pendelang-pendelang arep belani? Nyulek mataku tenan lho kok. Mati pisan jeneng aku. Mas. Sida peksa mriki Mas. Sampean niku Wong ngisore roh mati, sing ngisore urung mati. Iya, Gusti Allah nyun ngapura. Ya, wis tuwek rambutnya disembir. Mati gletak, Gletak gletak. mati. Din, mati Din. Sudah paksa. Piye? Sampai ini wong lanang ra tanggung jawab. Kok iso ora tanggung jawab? Bojomu mau pateni mban mau pateni. Loh, lah njur arep ngopo? Aku sebagai pimpinan ketoprak. Aku ora trimo. Lek pemainku mati, dhuwit ku arep tak bayar ni sapa? Loh, Sido paksa kurang ajar. lho. Lah nek ora terima arep ngopo kowe? Maju dinane iki. Lho, ora usah maju karepmu piye? Loh, kowe Sido paksa kelakuan ngono mati pisan. Aduh. Nyapa tukang rebab lirik. Piye, ngejak apa? Jalan pateni pisan mau piye? Mban mati. Sri Tanjung mati. Dalangi mati. Ayo bar ya. Bar. Bayar buka. Wis mbok buyarne piye wayangane mbok buyarne. Turu mati. Ben ngomong. Ngomong. Ora trimo pisan. Ora trimo ngadeg kok. Sampeyan ora trimo. Urung masih, urung tik kapak-kapakne kok wis mati lho jamane lho piye lho. Ya yo nek wis tak kapak-kapakne ngono. Wis siap, Bro. Adek kok ya. Ayo. Berarti iki mau ceritane ngono kuwi. Dengar. Kira kaya ngene iki lho piye iki? Wis benakne kok sing ngerasa. apik. Dibenakne sing apik. Nanti yo. Nggih. Masya Allah. Tenan kok. Ora tekan aku sapa ngono Iki cara wedono awean tenan. Iya, Mas. Yo tumbuk. Dalam. Yo tumbuk aroma semple. Iji. Tinggone blangkone kae sing. Ayo, kae kanggo blangkon. Ambune. Jimat lho kuwi, heeh, masaku wae. Nah, ngono. Diselingi tembang ya. Nggih. Napa niki tembang? Ngaturake pamundutan. Iki ada tembang kangen karo podang kuning milih. Ayo, diantara. Enten tembang kangen podang kuning milih napa jenengan? Ayo. Gadis Kalimantan. Oh, gak. Kok iso meleset. Monggo. Anu mawon nggih, anu tembang kangen. Oke, tembang kangen. Nah, mumpung sepelok. Langsung mawon dadekne ya Mas Emple. Nggih, monggo. Jogeti karo Yu Tumpuk. Nggih, siap. Langsung buka saka tenor ning dilanggapne luwih dhisik. Sik Mas. Apa? Iki mang kudune iki gondone kok wangi ngono urung lho Mas. Gak gawe kuwi ben. Gak gawe kuwi, ya. Ben sesuk ben nanggap neh. Iya. Gondone wangi ya to. Gede Sri Tanjung wangi. Terus besok Banyuwangi. jane jaman dijenengne Pangkur. Loh, Banyuwangi. Banyuwangi kok Ben iso. ngawur ae. Ayo, dadekke langsung ya. Yo. Yo. Siap. Monggo. Yo. So, Cipo. Astaga.
Oi. Cuma Yoma Yoma Turun sosona So Yo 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 Terima kasih Mbak Yovika. Yuk tumpuk bisa duduk dulu. Oh, ngaten. Istirahat. Mas Emple, Dalam pisan mana ya? Oke Anu no, Mbak Seli, Mbak Rangel, Kang Sarto, Mbak Nehanehi. Ya. Oh, nggih. Seneng bareng. Berarti papat nggih. Mbak sinten Sherly, Mbak Rachel, Kang Sarto, Mbak Nehanehi. dan Nehanehi. Berarti Ya. papat. Spotnya Kang sing Sarto. slendro kanca-kanca. Kang Sarto melok kuwi. Ya jumeneng. Ayo. Ya. Spotnya Ca. Ya. Oke. Ya. Yo, awon-awon ya deh. Oke. Oke. Waduh. Garape jan istimewa. Selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Neha. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Rangel. Nah, Selamat malam Mas Akbar. ya. Mas Akbar, Dalem. kirang setunggal lho. Sopo? Lah Kang Sarto no. Sopo? Jarine sampean mong papat. Heeh. Mbak Seli, Mbak Seli. Mbak Rachel, Mbak Rangel, Mbak Neha. Kang Sarto, Mbak Nehanehi. Lah Kang Sarto ndi? Loh, Kang Sarto itu kata hubung dan Mbak Neha ngono. Oh alah, Kang Sarto tenan. Monggo lagune napa Mas? Podang kuning langsung irama cara seragenan, Mas. Oh, Iya. blak tak. Ayo no, terus mau tetembangan sing liyane disambung ning paret saka gara-gara ya, Mas. Oke. Heeh. Coba jogete dikompakne dipadake. Padake. Ya, dadeke podang kuning. Coba kaya ngapa? Dadeke, Cok. Ya. Ayo Mbak Neha.
Yo, oke. Hey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Ayo ibu-ibu. Bersama ibu-ibu PKK. Mas Cemle. Dalan. Nah, tawon ana entupe, lakon ana tutuke. Mengko babakan lagu sing durung diaturake Kang Sarto gegojekan, mengko sambung ning patet 9.